Ya, ya. Yuk, yuk, yuk. Aku
nyuwun gungan panjenengan Mbak Pipit sing sisih tengen dhewe kono karo Mbak Sulis Eva ben ngadeg dhisik disepoti mes ben gayeng coba kaya ngapa sepote dados kanggo jumeneng sinden loro ya. Ringen bagus ya rawuh sak rumbungan. Iki sing digawa Bapak Sutomo saka ringin bagus ki sak rumbungan ki para sepuh pecinta kesenian budaya. Heeh, kaya ngono. Ngaturke salam Mbak Pipit kagem ingkang rawuh wonten ing wisata Ubalan Kalasan Jarak Ploso Klaten Kediri. Tes nggih. Lah ya ini kok ya wis ketes lho coba. Mboten niki wau mike pejah Pak. Nggih ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Nggih bolo-bolo mlumpuk Nduk, Pak Giring, Mas Edi Kecis. Ki ya Mas Aji Bagong ya rawuh. Sedua ya rawuh Pak. Wis tenan pokoke. Alhamdulillah. Seneng ora kaya le nyangik limbuk ning wilayah Kediri, heeh. Nggih. Monggo Mbak Yusulis ngaturaken Mbak salam. Sulis. Kula ta ngaturaken wilujeng dalu Mbak Licang. Lah iki Mbak Limbuk Cange. wis licang. Lah iya. Mbak Limbuk. Ha kok ora liceng. Mbok pake jenenge Wong senengane iki mancing-mancing lho. mboten sedaya menika ampun dikemah mentah-mentah Pak. Lah iki lho. Aja dikemah mentah-mentah, muten dhisik. Lho.
Lah dalah, lah iya to. Dikemah ora entuk dimut salah. Coba lek ora dikemah ki yo mestine dimut utawa dicut. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Yuli Mbok, Mbak Nggih, Yu wilujeng Cahye. dalu Mbak Suli Seva. Ngoten lho. Njenengan ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng sedaya warga. Ngendi Mas? Kalasan. Kalasan Jarak Ploso jarak Klaten. Ploso Klaten nggih ngaturaken wilujeng dalu. Ngaturke kawilujengan Bapak Kades, mriki Bapak Kades jarak uga Bapak Kades sak Kecamatan Ploso Klaten, uga sangka Perpopincam Kecamatan Ploso Klaten, Bapak Camat sak jajarane, Nduk. Nggih. Uga ngaturaken Bapak sugeng Kapolsek sak pelenggaran. anggotane, Bapak Danramil sak anggotane klebu sing ngepam kanthi Babin Mas uga Babin Sane. Nggih, sugeng lelenggahan kanthi sekeca bapak-bapak Ya mung hawane pancen jero adem. Nggih, tapi niki kula mboten adem, Pak. Mboten? Nggih, kaling-kalingan aku kok. Sampean. Ayo lho Sindel cerdas tanggap ing semu kaya ngono kuwi. Lah wong kula dikempet lengene pipit mon sumpuk, Pak. Ah iya. Kuwi sik lengen ya, urung pupune ya. Iya, Pak, nek kula dikempet pupune ya kula semaput, Pak. Nah, iya. Sampun gedhi. Gembos sih pengen dikempet pupune pipite ra ketekan-tekan iki. Lho, ngono ki. Nyesek karo Mas aku gembos iki. Injih, Bapak menika dawuh menapa? Nah, Nggih. nganggo bawa ya, Nak. Bawa. Iki minangkani pamundhut garapane dhewe sing diaturke. Mau bengi ali-ali ya, Nak. Injih. Neng dandong ngenteni. ali-ali. Ngenteni. Oh, ngenteni. Nggih. Iki garapan kopi wengi kena, saya tresno kena ning sedangkep sak bawane. Nah, Nggih. ayo wong garapane dhewe iki ya kudu diketokke ben saya kuncara ngono. Nggih, niki sampun dugi Banyumas, Pak, kopine, Pak. Nggih, ora mung Banyumas. Wis banyu segara kidul barang wis Mboten ngrungu. niki saestu pun dugi Banyumas ten mriku nembe mongah-mongah kopine, Pak. Kopine. Mongah-mongah piye coba ning batu apa iso mongah-mongah. Bawa nggih, Pak. Heeh. Pocong, Bocong. Mas Dar. Sanes sih. Sapa ki? Mas Dar kok malih jompo. Aduh. Anu, Kakeng. Sinden rumah saku kok lebi jeralok. Mau bengi pake sing dianggap jompo, kono tak arani manula pake jompo. Lah nek kula mboten dijalari, kula nggih mboten ngarani. Padha, Pak. aku lek rambut jalari ya ora bakal kaya ngene iki. Anggere mbok pancing-pancing kono muni licang aku ya liceng. Lah iya. Wis. Bar, wis bar. Apa kok goleki ya mung kuwi lek ra ngono ya nesu kok dadakno. Sida bawa napa mboten Dia iki? ceken lek ra iso. Coba. Wanci telu ayo rasah diartekne wong kene padha ngerti. Paham luwih cerdas piyayi kene timbang awakmu. Lah ya pipit arep ngartekne lho Pak ngangkat mic ini. Sopo gak karep ngukur ndas sih? Ora lho mesti gelungi kok gatel. Lah ya mbok ya sadurunge mangkat tanggapan ki mbok ya adus sik to. Lah Aku iya. mung wis adus lho, Mbak. Bareng terus lulup ning mburi kono, kanu kancan tengu. Malah gatel. Ayo padha melu Tawa-tawa melu aku bareng didereki mangan kon mbayari dhewe, ngopi kon mbayari dhewe. Lho perlune ngajak niku lak nggih ngoten niku Kono supaya dadekane mek enten arep sing mepet. mepet. Lho lah nggih no. Niku termasuk wanita cerdas. Iya. Mosok wanita kok kon tombok. Lah iya lho. Dadi wong wedok iki nek digawa kudu oleh bayaran. Nah, ngoten. Wong lecet ngono padha penake kon bayar. Boten, sesuk sarapan ya Pak Heeh, ya. Tenan lho Pak. Ya. Neng aku yang ngejak ibumu. Alah paling nek Pak sarapan mek pecel. Lho. Pecel enak lho, pecel iki. Ya enak, tapi kan
kan nggih paling ndak niku seorang dalang. Wong biyen ki wis ditengeri lek esuk ki pancen weteng iki kudune diseni pecel. Lek rada awan soto ki wis dikemas karo wong biyen. Gendoran iki ya sambel goreng nganggo srondeng nganggo lodo. Oh, mpun dikemas esuk awan Dhisik sore. wis disesuaikan dengan hawanya. Oh, nggih nek bengi jenengan dahar napa, Pak? Bengi Nggih. dahar gule sing kimplah-kimplah. Jagongan sambi utut ngombe kopi Ning jero mesti lek penak udut arep ngombe kopi iki. Aku nglakoni ya. Mboten apa? Lah tak enak-enakke aku ngerokok. Kopine iki panas camne ibumu. Nggih. Nah, aku lungguh dhewe ning emper sirku tak matke karo ngangen-ngangen. Lah kok mekar teko. Lah dalah enak mboten enak niku tergantung udekane, Pak. Lah iki lho jelas iki. Berarti Bu niku udekane kurang seser. Nah, wara ono warane Coba, ibumu. piye, Nah, piye, Nduk, Mbak? sesuk kirimono video ya carane ben Kopi enak. niku carane banyu digodhog, kopi dikei gula, dikei susu diudek lho, Pak. Lek ngudek bokonge ngono ku ya. ngono. Wah, Piye iya. kopi? Kopi dikei gula, dikei dikei susu. susu. Terus diudek. Pit, aja ngudek. Lah kenapa? Ambruk genjote iki kok. Lah kula praktekne niki lho. Mbak Sulis niki. Lah lek udek kamu ndak ya muncrat. Ya enggak no. Pokok adae ombo. Aku sing tak bayangi angger mayangi angger Sulis ngubahke bokong ngono wis. Wah, jan. Bokong kuwi mau lho. Wis alit angkringan kopi nyoto. Iki umpama digarap sangka buka rebab kenek ya nak. Saged. Ah, ya. Aja setiap nembang buka celuk ya nganggo buka rebab tembange kopi wengi buka rebab nganggo ompak mengko njur disaut karo swara ya Nah, dados semangat ayah. Nggih, monggo Papi. Papiku lho iki. matur sembah nuwun tembang perdana kopi wengi ingkang diaturke. Wah, iki bintang tamune Mas Uncek wis metu dhisik. Ha iya. Selak kepengin caket karo sinden SGI. Nah. Yo ngadeg Mas, ngadeg. Enggak. Ayo. Ngadeg Mas. Ngadeg Mas. Ngadeg. Nyuwun sewu macange Loh, empun. nggih, ngomong yo kenane ngadeg kok. Sampun, Mak. Wis ngadeg to kuwi? Sampun. Astagfirullahaladzim. Ning nggih disyukuri ya, Mas. Nggih, Pak. Kula syukuri alhamdulillah. Aja nyekel mik sik. Serampat kanggo Mas Uncek. Yuk, langsung dados.
Asik. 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 Wah. Wilujeng dalu Mas Uncek. Sugeng dalu Mak Cangik. Mbak Limbuk. Ora lho, jenengan ki kok ya gawe jeneng kok cocok jeneng Uncek niku Nggih, maknane niku kan nggih dijumbuhke kalih wujute to, Pak. waduh. Lah mosok wujute kados ngenten jenengke Mento kan ya ora apik. Dat Pantese nggih anu Uncek niku to, Pak. Uncek ayo. Aku yo sok mbayangke lho, piyayine cendhek kok Uncek apa ben-bengi mek nguncek kaya ngono piye. Nggih mboten. Lho mosok yo blas bar tanggapan ndak ingin. Sing nengeri ngenten iki kan tiyang sepuh to. Mosok tiyang sepuh nggih jebrol jabang bayi terus kita jenengke Uncek ngono mosok to. Kirangan nggih ngoten ya nih. KTP. KTP-ne Feli. Hah? Sapa? Feli. Wah, kaya 11 jeneng kok. Feli. Iya. KTP-ne ngen kula niku Ngadiono. Oh, Ngadion. Panggilanipun Dion ngoten nggih. Oh, Mas Dion. Ngaten. Dion Uncek ngoten nggih. Nggih Pak Min. Putra pinten, Mas? Kalih Pak. Iso gawean. Nggih kirangan. Lah kula ki ambak nggih gumun lho. Lah, gumune ning endi? Niku saking adile Gusti Allah. Nggih. Atase mung Boten. modele Kula iki kados ngaten pripun. sing tak gumune siji. Napa? Saurarane dadi wong lanang iki arep tindak nyambut gawe kan mesti pamit karo ibu. Leres. Garwa. Leres. Terus ning tengah lawan, Dek apa Mi aku arep nyambut gawe. Lah untuk menunjukkan kasih sayang paling tidak jenengan ajeng keluar dari pintu kan harus menyayang batuke seorang Istri. nggih. Nah, Nah nggih. terus piye? Bathuk sing ndi sing mbok sayang? Nggih, yen mriko mboten ngepaske nggih sak diduke, Pak. Sak geduke sing sering kena apa kuwi? Nggih bathuk. Bathuk sing pundi? Bathuk nonong. Jenengan niku takoke sing boten-boten lho. Tak tekoni sing jelas-jelas iki kabeh piyayi ubalan kalasan paham, tapi lek sing ngono ki kan ya jelas mikir ngono to, Mas. Nggih, nek kula ajeng cerita, coba. yen bab ngoten niku kok ya iso duwe anak ngoten niku to. Mesti wong niku ora percaya yen kula cerita-cerita ngoten mesti mboten Kok percaya. coba tinggal tanggapan nggih sing ndadekne anak ki tanggane. Nggih niku kirangan mboten mangertos. Nah, yen ajeng critake kan ra iso. Ya. Anu ngampil waranggone jenengan setunggal Lah iya sing mbok senengi sing pundi pun. Damel praktek mriki le. Lah monggo sing pundi? Ah, mboten. Wes gak wani Pak kula mboten wantun. Lho kudu wani wong lanang iki kudu wani to. Kudu wani wong lanang iki. Alah lah. Sampe tak ajari wong lanang aja ngantek wedi karo wedok kudu wani. Alah lah. Lah ngopo? Lah jenengane sok ngendikane yes kok. Nah terus? Enten panggung enten nggih yes. Heeh. Alah enten dalem nggih sami mawon ya. Piye? Anggo dipleroki ibu ya ingah-ingih ngono. Wong lanang iki gagahe kaya ngopo? Pangkate dhuwure kaya ngopo? Ya. Mesti kalah karo wong wedok, Pak. Sebabe kok kalah karo wong wedok sebabe cara teori ngono sebabe piye? Lah wong lanang ngomongan 50 cap, wong wedok kuwi 1000 kecap lho. Ajeng pripun melih enten ngomah engko ora dikeki ya mesti muring-muring. Mula racake wong wedok ki lemu-lemu, wong lanang mesti kuru-kuru. Angger sak kecap ono 1000 kecap. Lah nggih. Tenan, wong lanang ki tenan pancen bener Mas Dion, bener. Uncek wonten mawon to. Uncek. Nggih. Lah ya wis Mas Uncek. Nah, wonten mawon, uncek wonten mawon. Iki coba nyawang sinden SG iki cara niki cara lho ya. Mek contoh cara ning ndak temenan. Cara sing mbok senengi ngono iki cara sampeyan iki di luar nalar wis. Sampeyan sing paling seneng, sing paling cantik cara seleramu sing endi? Kabeh. Lah. Sitok ora muni ngatasi kabeh. Lah wong ditakoki kok senenge endi ya? Seneng kabeh kok kula. Ora kenek ngono ki kudu salah siji. Selera iki mesti wong lanang mesti duwe antarane 8 ki wah iki
seneng aku sing bathuke nonong, senengane sing mek guyang-guyu, senengane sing ngemil ae. Nggih, yen sing guyang-guyu kula mboten seneng kula. Heeh. Kula gegek edan malahan guyang-guyu. Kula sing tak senengi niku mung pinggir kiambak nika le. Lah dalah Sing modele gedhi ngoten nika. ora lho. Lek nun sewu lho ya. Nggih. Lek pilihanmu kaya ngono ngantek duwe bojo apa ndak kaya kodhok bangkong ngono kae. Mboten napa-napa, sementing kan golek aman to, Pak. Oh. Di bojo gede, aku cilik. Heeh. Nek nggon panasan mesti ora mungkin kepanasan. Ngiyup ning isore. Ngiyup nang isore kiyupan. Weh. Nah, Lek kiyupan penak lek ngantek kuyuan. yo sadurunge nguyuh tak sogok lho, Pak. Gila nih, jan ra cedha nih. Gilane kok goleki mendina ngono lho. Di bojo lemu ki wis bejo-bejane wong. Prakteke jajal Nah. anu gandengen. Ayo digandeng. Masa digandeng? Lho iya ora dibonceng mlaku bareng ngono. Lah niku napa katarak kok digandeng niku? Ya wis mlaku bareng lah, mlaku bareng. Sampe nek sampinge. Oh, nggih. Ya, Bin. Mbak. Nggih, Mbak.